Alah Mas, kene iki kok ajene kok salat subuh. Liyane subuh ki lho ora mangkat. Gayane tok kuplukan. Gayane tok sarungan. Wonge galo niki kursi. Aku ora wani ngulatke. Wonge nang emperan sekolahan pokoke. Dong ora. Ngapunten Pak Lurah, ngapunten niki los-losan mawon. Nek pancen warga Sentono iki ora iso makmur ke masjid didol mawon. Pokoke wong lanang iki tempat salah. Mana nek kalingan di loro-loro. Rumangsaku kok wong lanang ora ana benere. Mangan salah ora mangan salah. Lalu kaya arep tak tekak-tekak oh. Tenan kok dengane ki tenan. Lah piye mangan salah, ora mangan salah. Apa ora keloro-loro ta. Ya wong jenenge wong lanang mulai nyambut gawe wetenge ngelek. Madang ya rada rasa. Ya to nggih. Madangku akeh ngono muni aja akeh-akeh anake rung mangan. Ari sesuk aku genti mangane sithik. Kok mangane sithik wis jajan. Apa ora ngono ki ora ya keloro-loro. Ya sabar aku dhek sabar. Sing nyambut gawe kene, sing kemringet kene, sing dedet sok kono piye. Apa ora asem tenan ngono. Nek kono njaluk dhuwit tak keke kabeh. Giliran kene njaluk hitungane utang kok. Ora wong wedok kranjingan ngono. Ya wong Sentono. Kacamata. Oh dosa kowe. Halo. Halo. Kula ngapunten Ibu, ngapunten Bapak. Yang pertama ayo dikuatno imane. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ojo pisan-pisan kowe mati kecuali dalam keadaan membawa iman Islam. Wis senat wektune je urip, mangsamu je urip kowe kon do ning masjid angel. Masjide angel sing do ning masjid, ngertino aku. Ayo sing tuwek-tuwek duwe. Terus tukang adzan, tukang qomat, imam, sak makmume sisan. Wonge cerak cagak pas. Halo. Aja mbok ulatke, aku ora ngulatke kok. Aku ngulatke kono kok. Lah wonge nang kenekku kok. Halo. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Ngapuntene jaman urip ning alam donya dikon salat do angel, dikon ning masjid do angel. Ngapunten Pak Lurah. Di desa Sentono ini, desa jenengan iki ngapunten di bawah naungan kepemimpinan jenengan iki masjid enten pira? 7 nggih. Niku nggih makmur mboten? Allah gayamu. Aja sok seneng ngapusi ngono kuwi lho. Ora sang ngapusi, cakakae ndo crita karo aku kabeh. Dadi kertune dosa kowe. Kertune wong kene iki wis tak simpen kabeh. Halo. Dong ora. Loh, kok wae ngejak kerengan iki. Maksudku ngene lho, Dik, maksudku ngene. Wong awak dhewe iki wis direwangi ngragati ya rekoso, nggih napa mboten? Bangun masjid direwangi golek bantuan kono kene kono kon mari masjide dadi. Lah, piye coba? Ngapunten Pak Lurah niki terpaksa saya kandhakan. Wong sing jenenge bangun langgar masjid musala kuwi ora kaya wong gawe terbelo, Pak. Mang tonton mang goleki sak apik-apike wong gawe terbelo ora mungkin gelem nggoni dhewe. Betul. Awak dhewe gawe masjid langgar musala gelem gawe ya kudu gelem. Itu maksud aku.
Dong ora. Kula monggo Bapak Ibu tandane wong iman kuwi siji nyekel salate. Bapake salat, ibune putrane wong sak omah. Pake ra salat. Mboke ya ora salat. Anake ya ora. Ning iki wonge mangkat. Wonge nganggo jilbab. Nanging ngulake aku terus kok. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Please tolong kula nderek titip weleng dhateng para kanca-kanca dulur-dulur kabeh sedana monggo Pak salate dicekelik tenanan nandhake nek awak dhewe iman marang Gusti Allah. Nek kula jenengan ngapuntenmu berdonya gak ana enteke. Kowe dijak salat alasanmu repot. Sapa sakmene iki sing ora repot ngacung? Ingat Ibu, ingat Bapak. Halo. Halo. Denjenengan kula niki nek ndonga marang Gusti Allah ana kalimat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azab. Awak dhewe kepingine donyane mulya, akhirate nggih. Ning kenapa kita itu lebih mengedepankan dunia kita daripada akhirat kita? Mbok rewangi muntang manting mubat mabit golek donya. Ngapunten Pak, nek pancen durung dadi jatahmu, ora bakal ketemu Pak. Sehingga kau katakan Mas, engko nek tak tinggal salat gaweanku keter Mas. Engko nek tak tinggal salat daganganku piye? Pembeli do lunga kabeh. Ingat Ibu, ingat Bapak ngapunten. Gusti Allah mboten bakal ngelongi jatah rezekine awak dhewe sepeser pun. Betul? Betul apa mboten? Ngapunten nek pancen durung dadi jatahmu ora bakal ketemu Ibu, Bapak. Ning nek pancen rezekiku wis dadi jatahmu, mbok tinggal salat to, mbok tinggal pengajian to, tetep rezekiku ngenteni. Mula rasa khawatir. Wajibe awak dhewe napa? Usaha niku tetep ning aja ninggalke ibadah, terutama salat. Masuk mboten? Masuk nggih. Nek awak dhewe rata-rata niki sing rawuh niki rata-rata wis do tuwa-tuwa. Halo. Halo. Nek wis model-model ngene iki urusan donya apa meneh sing bakal mbok goleki? Urusan pangan ngapunten Pak Lurah enten mboten wargane jenengan wong Sentono iki nganti kaliren Ramadan. Enten mboten, Pak? Insyaallah urusan donya, urusan mangan kabeh wis kecukupan. Lu angel lho Pak wargamu ki ngomong-ngomongane angel lho. Aku ngapa? Pemangsaku ngomongku ya wis tenanan kok mur lolak. Iki pandanganmu kok kaya hampa ngono lho, Dede. Oh tersebenang. Kula matur ngeten iki saged pun tampi mboten? Nah, nek krasa iso nampa ki mbok ya nek ekspresine ngono lho. Lah piye wong wedok ki senengane ngono kuwi kok. Masuk nggih. Ngapunten Bapak Ibu, urusan donya kabeh wis dicukupno karo Gusti Allah. Warga Sentono enten mboten? Kalau kula pun matur, ora ana sing kekurangan pangan. Nggih napa mboten? Urusan sandangan Pak Lurah napa enten wargane jenengan sing nganti ra klamben, majurene tak tontoni kaya ngapa. Halo. Urusan sandangan ngapunten Bapak Ibu ngapuntene Pak. Apa arep pitulasan ngene iki? Tontonan wong wedok-wedok kuwi. Wis geger golek seragam. Nggih napa mboten? Jan wong wedok iki kranjingan tenan kok. Urusan klambi wis ngeri wong wedok PKK, seragam, arisan, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, piknik, sesuk pitulasan, jalan-jalan, lomba, minggu esok jam 6 arep balik desa, kanan. Masuk apa mboten? Urusan sandangan ora ana sing kekurangan. Wong wedok-wedok sandangan sak tekruk lencong.
Kami kaum laki-laki, tontonan bapak-bapak, lihat nyandang sak-sae. Tuh, ngapa? Wong lanang ki nek nyandang mur sak-sae ngene iki. Ngono tuku pisan tuku klambi terus. Ingat ibu, wong lanang iki klambine ya gur ngene iki tok. Halo. Wong lanang ki nek nyandang ora macem-macem, beda karo wong wedok modele masyaallah. Lengan siji ana, lengan loro ana, ora ana lengene ana. Benik ngarep ana, benik mburi ana, ora benikan ana. Tontonan wong lanang-lanang iki reh nyandang sak-sae. Contone Pak Tentara. Tontonan karo tau salin ya lho. Ngapunten nggih, Pak Tentara nggih, ngapunten, Pak. Itu Pak Tentara itu memberi contoh kepada kita, ngirit. Kalau diarani prajurit prasojo jujur tur irit. Ya, tepuk tangan buat Pak Tentara. Oh no. Ketesuk lho sayane iki rung salin. Mang tonton sesuk lak yo kuwi neh. Ngapunten nggih Pak Lurah. Pak Tentara nggih. Niki nggo nyontoni lho. Dong ora. Urusan donya kabeh wis dicukupno karo Gusti Allah. Fambi ayi ala rabbikuma tukadziban. Wong centana, urusan donya, nikmat donya endi neh sing mbok karepe sing jaremu rung dicukupi karo Gusti Allah. Urusan pangan kabeh wis kecukupan alhamdulillah. Urusan sandang kabeh nyatane sandangan yo apik-apik maneka warna kaya ngono. Urusan papan ngapunten Pak Lurah, wargane jenengan makmur kabeh, sukses kabeh. Kula mlebet kampung mriki niku dek oblas gak ana omah elek ki gak ana. Kabeh apik. Malah mriku dawak sawahe jembar-jembar. Sawahe sapa, Pak? Halo. Halo. Urusan kendaraan ngapunten wong Sentana niku ngapunten, wong omah kuwi isine pira ya kuwi jumlah kendaraane. Nggih napa mboten? Lho nganti ana lho warga Sentana niku nuwun ngapunten jiko BLT iki pecekek. Jiko BLT tumpakane pecekek. Enek yo nanono, manggone rada mburi mau aku. Ketoke wonge mau dadi among tamu ketoke wonge. Wonge seragaman, wonge putih-putih, Pak, putih-putih. Oh ya kae wonge tengko-tengko kae berarti. Halo. Masuk nggih. Monggo lah Bapak Ibu. Aja banget nggonmu ngoyak donya. Wong wis tuwa. Sakmene iki lak wis tuwa jenggolek napa meneh to, Dik? Halo. Ngapunten nggih. Wong kalau orang terlalu sibuk mencari dunia iki nek menurut kula nggih bener apa mboten? Kaya wong ngoyak ayang-ayange dhewe. Ayang-ayang iki nek goyak samsaya adoh. Nggih napa mboten? Semakin kau kejar, semakin kau menggeh-menggeh. Dan bayangan itu akan menipu kita. Di saat dia tidak ada cahaya, cahaya itu apa? Bayangan itu akan menghilang. Dunia ngono kuwi. Angel Pak Lurah. Angel wong kene iki angel. Aku ngomong ora paham. Masuk mboten karo kula. Kula ngapunten Bapak Ibu. Kalau Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, "Hei sahabatku, hei kanca-kancaku, urusan dunia kuwi jupuken sak cukupe." Bahasanya cukup. Wong cukup ora kudu akeh. Masuk. Sing penting ati iki iso nampa lan gelem syukur marang Gusti Allah beres. Sing penting niku kok asline kok. Masuk. Masuk nggih? Bisa diterima? Cetha? Lo monggo Bapak Ibu. Ayo salat aja nganti ditinggalno. Ngapunten masjid ana 7. Nggih. Ngapunten mati doko nyon ngapunten urip doko ning masjid ora mangkat. Pengajian ranyang. Bareng mati njaluk kon nyasinke 7 dina. Lah kok penak menuripmu? Halo. Sakniki ngeten. Halo.
Masih bisa konsentrasi? Tadi saya kasih logika Pak, ndak usah pakai dalil. Nek nganggo dalil malah ora nyandak. Kulo agamane Islam, jenengan di agamane ibarat wong duwe HP, kulo duwe HP, jenengan duwe HP. Masuk nggih? Jenengan ana nomere, kulo nggih ana nomere. Nomere pinten? 2 4 4 3 4. Masuk? Ana pulsane, ya ana pulsane. Hari ini di iman itu lak pulsane. Lah sinyale ya ana 5, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Masuk? Nek ngapunten nek ngen kula komplit umpama ya duwe HP, ya ana nomere, ya ana pulsane, ya ana sinyale. Jenengan nggih ngoten, duwe HP, ana nomere, ana pulsane, ana sinyale. Kalau saling berhubungan, saling kontak, kirim-kiriman pesan, sampai mboten? Masuk nggih? Ning delalah jenengan ki ra ana sinyale, wong ra tau salat tok, Pak. Sinyal 15 ki ra tau diisi, subuh ra tau diseni. Zuhur yo belas. Wong repot tok, Dik. Repot tok. Ngasar yo ora tau, maghrib yo ora tau. Akhire HP-ne jenengan iki blas gak ana sinyale. Ambok yo terak kaya ngapa? Dibel nganti bledos HP-ne. Ngandak mboten? Ngandak mboten? Saiki dibalekke, kula Islam, jenengan Islam. Kula salat ning jenengan ra salat. Terus kula kirim donga ning jenengan, wong jenengan ra ono sinyale kok. Ambok kowe nganti umur la ilaha illallah, la ilaha illallah, anti ndower cangkemmu. Nyambung mboten? Lah ya gene nek ngene ya waras. Burkon salate angele iki lho. Waras sehat do ning masjid moh, barang wis ngaplah ngene iki. Aku kengeng ngegek. Aku kengeng ngegek. Cara mudar ngono malah ngrepoti tanggane. Aku kengeng ngegek. Lah arep ngopo to ning masjid? Aku kengeng gagingang. Aku kengeng gagingang. Aku pengen yasinan. Dong ora. Mula kanca-kancaku kabeh wae teman-temanku sentono, masjidmu wis apik, masjidmu wis megah, langgarmu megah. Ayo kita makmurkan dengan kita salat berjamaah. Nek pancen slirane kanca-kancaku urung iso ping 5 ya ping 4. Nek pancen durung iso ping 4 ya ping 3. Nek pancen kowe ping 3 ya urung iso ping pindho. Nek pancen ping pindho urung iso ping pisan. Nek pancen kowe urung iso ping pisan. Lho sing jawab oleh dhewe wong disolatke pi wonge jek urip kok disolatke iki lho. Ngapunten Ibu, senajan to HP kuwi sinyale mur 1, Bu. Kuwi nek dikirimi pesan mesti masuk. Nek ati blas ra ono sinyale, ya mbok kirimono kaya ngapa to? Nek ora anakmu dhewe sing iso ndongakne wong tuwa, gak bakalan nyandak. Wong liya sing mbok undang, santri sing mbok undang kuwi mur bantu, utamane anak putu. Kowe nek ketekan waktune tak jelasno. Ngono lho, Pak Lurah. Iki penting iki. Iki nek ora bolo gah aku ngene iki. Tenan apa ora jelas kok Pak iki, Pak. Halo. Repote dadi petani salate terkadang. Enten mboten petani mriki? Ya ngerti aku wonge. Wonge sarungan pokoke. Halo. Repote dadi petani salate terkadang apa maneh pinuju tandur salate sholawat salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pedagang
salate digawe apa maneh dagangane laris durung salat kok ngakune sholawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah repote dadi Pak Lurah anu wonge jek ngulatke aku ijek ijek wah berat iki wah aku engko mulai ra apa-apa halo ngapunten nggih Pak Lurah nggih jenengan ampun pucet biasa mawon aman Pak Lurah aman nggih aman ana Pak Tentara kok Pak Tentara aman Pak Tentara. Tentara itu pokoknya guru masalah baju tadi Pak. Ya ini aman. Repote dadi Pak. Mikir ke masyarakat kata tepuk tangan buat Pak Lurah. Sake Pak Lurah ki ra ndek bojo. Sake. Ngapunten deh Pak Lurah nggih. Halo. Halo. Enten rondo mboten? Lah monggo Pak Lurah. Repote dadi Pak Lurah mikir ke masyarakat. Ya Allah luar biasa Pak Lurah kita tuh nggone mikir neng masyarakat tuh luar biasa. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Ono mesakno mula aja sok maido karo Pak Lurah. Ngono lho. Terutama sing dorong itu BLT kuwi. Pak Lurah ki asline mikire ya wis tenanan. Nggih Pak Lurah nggih. Nek karepe Pak Lurah ki kabeh ki ya nek iso wong Sentono ku kabeh entuk BLT. Ngono tapi wong ya Pak Lurah ki ora duwe kewenangan masalah pendatang. Nggih Pak Lurah nggih. Ngono dadi Pak Lurah. Lha aku bolone Pak Lurah ngopo kowe? Ngopo? Nggih. Ngoten nggih Pak Lurah nggih wong Pak Lurah ki ya nganti bingung lho Pak Lurah ki. Akhirnya Pak Lurah ora kuwasa dienggo ngedum wong jumlah wargane karo sing ditampa beda. Kalau RT-ne nyote iki anu dhewe, aku wis ora mampu aku. Wah, Pak RT-ne ya wiken didompe dulure dhewe. Boten Pak RT, boten. Boten niki namung guyon nggih Pak nggih, guyon. Oh, dosa kowe. Dosa kowe. Ora. Gah moh. Repote dadi Pak Lurah mikir ke masyarakat. Apa meneh wayahe BLT metu rina wengi ora iso. Sholawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mula tak jaluk kanthi banget dulur-dulurku Sentono serepot apapun kau urusan dunia jangan pernah kau tinggalkan yang namanya kok nganti awak dhewe urip ning alam donya wani ninggalno salat urusan donya apa sing mbok entuki urusan donya apa lan sepira sing mbok entuki nganti kowe do wani ninggalno salat masuk mboten niki penting Pak nggih Mula kula dewa matur teng ajeng ayolah please lah raketang pisan. Ngapunten kanca-kanca ada enggak keluhan pendengaran? Enggak ada nggih? Enggak ada kan? Ininya normal nggih.
Wong ki nek normal diceluk pisane mesti mengo. Lan jenengan kula ki lho ditimbali Gusti Allah sedina ping 5. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah sing kuwi adan lho telake nganti njibur. Sing teko ya gur kuwi kuwi. Liyane ki dong apa? Repot nggih. Ya Allah, repote kaya ngapa kok donya iki kok nganti nglalekno salat. Halo. Repote kaya ngapa to donya iki kok nganti do nglalekne salat. Ngapunten lho, Dik, ngapunten saestu niki saya ngapunten. Iki nek nabur ora tak omongke ngene iki. Nggih. Soale sok ben nek kula munggah swarga gonono koncoke ngono lho. Ya koncoke wong Sentana niki ngono lho maksud kula. Ora gelem kok Pak Lurah. Gelem mboten. Lho nek jaman biyen kula cek cilik niku, jaman biyen kan nyuwun ngapunten Pak Lurah. Wong biasa niki mboten mudeng. Lha nek cara biyen masjid-masjid kuno niku mesti ana kentongane, ana beduke. Kaya wong nyeluk kondangan. Tong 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 deng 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 deng. Masjide jek kotrong mlebu jek sedeng ono gandeng biadane nganggo basa Arab do mboten mudeng Pak. Para wali niku pinter ngangge ukara nganggo rembugan carane wong Sentana nganggo basa lokal. Piye? Ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja dituruti wong sing ra mudeng swara adzan nganggo basa lokal kearifan lokal budaya tradisi yang ada mereka jadi tertarik. Lah sakniki pujian-pujian pun mboten enten kok Pak, bid'ah Pak, wis ra jalan. Loh, Pak. Angel tenan. Apa ngeten mawon, Pak? Carane modele kaya nyeluk BLT mawon, Pak. Nggih to nggih. Nek diceluk nganggo girik tulisane BLT jam 8 pagi di Bali kan do semin do teko. Apa di model ngoten mawon, Pak? Mboten mengke sing miwiti Pak Lurah. Dadi Pak Lurah gawe odo-odo sing nang masjid wong siji 100.000 ngono. Yo setuju mboten? Lah monggo garek lurah iki wani apa ora kan ngoten. Mboten Pak niki namung guyon mawon nggih Pak nggih. Halo. Ngaten nggih. Wis pokoke salatnya dikencengne. Wong kula dewa ya ora angel-angel nek pancen durung iso ping 5 ya ping 4 nganti sak isomu. Nek pancen durung iso nang masjid durung iso salat paling ora kanca-kancaku dulur-dulur cento. Nek sliramu metu saka omah ra ketang seminggu pisan kowe lewat dalan sing dalan kuwi ngliwati langgar masjid utawa musala. Muga-muga jalaran slirane ki bendina lewat masjid atine itu hidayah saka Gusti Allah. Bisa diterima? Bisa nggih? Ngoten nggih Bu nggih, bisa nggih. Dadi tandane wong iman siji niku iso njaga salate masjid-masjid dimakmurkan. Monggo Ibu, anak-anak kita diajak ke masjid. Nggih, lare-lare diajari ning masjid rada rame sithik mboten napa-napa nggih Pak nggih. Yang jenenge bocah rada rame niku biasa. Lah nek tuwekan ning masjid do keker kuwi ketaken ndase. Lah iya guru urusan rapat bangunane nganti duding-dudingan. Akhire geger bendarane terus medhuk. Halo? Bisa diterima? Bisa nggih sing nomor loro tandane wong iman niku lomo. Seneng soda. Lah saiki pertanyaane wong Sentana ki wonge lomo-lomo apa util-util? Oke, kita buktikan. Ayo dibuktikan panitia ndi mau? Yo sing gawa dompet ditokke dompete. Aku pengen ngerti lomone sepilo. Ayo ngopo kowe? Ayo ditokke. Endi apa gek isine 2000-an tok lho. Ayo panitianya mana? Kita uji. Kelomanane wong. Oh, ayo tak mulai sik saya. Ndi asistenku mau rene yo. Mas Agung.
Ayo aku ya pengen sedekah karo wong Sentono. Kiramu balik MBA ini. Ayo. Ayo Pak Lurah wani apa ora? Apa? Mubaleke wani kok. Dibuka. Ayo. Sing los. Anu Mbak engko sing etok-etok merem langsung dituthuk kerdus duk ngono wae. Wes, ben. Ayo. Saya saka kono. Ayo. Ayo. Pengen ngerti aku sepiro lomone. Ayo tak tonton kowe. Alah 2000 alah. Ngapunten Pak, saya support anak-anak, Pak. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Mboten napa-napa nggih Pak Lurah. Wis gen. Oke. Ayo. Sing merem langsung tuthuk kerdus duk. Ayo kotake kok gurmu siji tok iki. Tadi sudah. Oh. Dosa we. Gorene bali kene no. Aseme. Waduh diwas ngetokke cah. Pak Lurah marah kondose. Iki do ngapusi aku iki. Wis to, Nduk, mau wis. Wah, kene balik kene. Aku ki tak nggo mancing malah kepancing. Waduh, modar iki. Iya. Iya. Yes. Iki. Lu ki. Ora aman Bu. Aman nggih Bu nggih. Mboten napa-napa nggih. Kula niku saking semangate sampean support anak-anak, mensupport warga. Sentono ngoten lho. Mboten nggih. Mboten napa-napa nggih Bu nggih. Susu nggih. Hangat-hangat. Yes, pokoke kudu dadi wong sing lomo, seneng soda, seneng donodri, pawe, nyah, sak, ya. Wis, ngaten nggih. Dadi monggo Bapak Ibu nggih. Ya lho. Ya ngene. Jadi monggo Bapak Ibu, orang yang beriman salah satunya adalah dia nyon ngapunten Bapak Ibu suka berbagi, tolong menolong. Masuk nggih, bersedekah. Oh kono urung. Telat kabeh. Nek 2000 balik Nduk. Duwene 2000. Nggih, kula causi pirsa nggih Bu nggih. Ini kan zamannya sudah modern, nggih. Saya pernah Ibu, niki kula selani kula cerita. Nggih. Sing kupluke ireng kuwi Nduk. Ibu, Bapak, kula pun nanti Bu, saya itu pernah menghantarkan jamaah 5 bus pengajian di sebuah kota di Jawa Timur. Gandeng wedok-wedok tur ya tuwa-tuwa. Ono AC kan kepipisen terus, Bu. Bener mlaku sedulur niku wis Pak Ustaz pipis. Jenenge nggawa camah tuwek-tuwek to nggih. Jenengan bisa bayangkan 6 bis, Bu. Mohon maaf, 6 bis, 1 bis isinya 50 orang. Setiap jam mampir pom bensin. Semuanya itu pipis. Jeneng tuwek kabeh, Pak. Nggih, dak langge. Nggih kula ngerti Bu, ngampet nguyuh ki lara. Nggih, mari ngoten Ibu, mari ngoten teng toilet SPBU. Teng nggon toilet niku pun enten sing jaga. Teng mriki enten kotake.
tulisannya sakniki 3.000. Nggih. Lho, ngapunten, sakmono ambane 50 ping 6 niku lak 300. Wong 300 kuwi tanpa dikomando, Bu. Bar metu kok kamar mandi buka dompet. Nyemplungi 3.000 tanpa dikode. Jenengan iso bayangke sekali satu kali pipis cah 300 ping 3.000 niku lak wis 900.000. Kuwi sanguyoan. Masuk. Dan ngono pun sepanjang perjalanan pergi pulang niku kula hitung ping 5. Jenengan iso mbayangke 900 ping 5 kuwi lak wis 4.500.000. Kuwi gorgo nguyuh tok. Ken nembis, Pak. Iki urusan toilet wae 3.000, mosok urusan swarga 2.000. Jenengan iso mbayangke mungkin nek ento-ento kula niku mur ento-ento kula. Mungkin nek ngono kuwi diajeke kira-kira wong Sentana Sombet nek munggah swarga kelase toilet. Sumpek pesing kae. Tur gentenan. Lho kula ngoten apa nek matur pun apa enten wae. Wonge gen krasa, Pak. Wis gen krasa sisan. Ngono kok ya etele mangkat pengajian tasib dibedine ra jamak. Apa gua ada snack. Wes gendingane mesti ngono kuwi. Lah piye 2.000 njaluk snack komplit. Nggih, ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Ngapunten bondo donya. Bondo donya kuwi mur titipan derajat pangkat kuwi mur sam. Mula nek sliramu lagi kepranan dadi wong sugih ngapunten. Aja banget-banget kowe dadi wong sing dumeh. Nek kowe lagi dadi wong kederajatan kepangkatan ngapunten kowe aja sombong. Betul. Ngapunten kowe nek awak dikit terlalu kenceng ngopeni donya, duit bondo donya kowe kekencengen nggonmu gondeli, engko nek gedisikan pati ra lunga dienggo rebutan anak. Yakin, Bu? Jenengan rasa kondo Mas ra mungkin anakku ki lurah, anakku ki tentara, anakku ki polisi, anakku ki mudin, ra mungkin anakku rebutan warisan. Bu, Pak ngapunten. Urusan warisan ki ra ana jaminan anakmu sarjana, ora ana jaminan anakmu tentara dadulah ora rebutan karo dulure. Kacek sekilan gedene 2 kilan, yakin geger. Lamun wong tuwa kliru mimpine. Ayo le tutuke le. Alamat bakal Oh
Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mula Bapak Ibu bondo donya aja ora sah iman ini untuk kebaikan kemaslahatan umat ayu sing lomo sing seneng sedekah. Ngoten nggih. Jangan kau bangga dengan harta bendamu saat ini. Jangan kau bangga dengan derajat pangkatmu saat kabeh ki titipan lan samburane Gusti Allah. Ngapunten Bu, wong ki nek lagi kepranan dadi wong sugih, wong ki nek lagi kepranan dadi wong kebandan kedonyan, wong ki lagi kepranan dadi wong pejabat, wabeh yakin, wabeh do ngaku kenal karo kowe. Tapi ingat teman-teman, di saat kau sudah pada titik yang paling rendah, wis ra nyekel duit, wis ra kederajatan, ora kepangkatan, yakin kabeh ngaku ora kenal karo kowe. Bahkan sedulurmu ra mungkin ngaku kenal karo kowe. Ngono lho ra. Aja dupe sugih banjur do. Ayo to diwaki to. Yo nek darangune langsung wis aja. Saiki do ngantuk kabeh. Dereng. Lah kok ngaten ngene kok griyip kabeh. Pripun, Dik? Tekan jam piro? 12. Cukup. Bapak lurah ki wani ora. Los. Wah motor iki. Los no. Berarti kok los-losan iki. Ngapa? Aja dupe sugih banjur do sing lomo sing lumrah. Betul? Aja dupe sugih banjur do. Ingat teman-teman, bondo iki mung nyilih besok bakal bondo iki mung nyilih besok bakal mulai. Salawat Salli wa sallim daiman ala mada. Salli wa sallim daiman ala mada. Ala ali ala sahabi man Ibu-ibu kersane mboten ngantuk nggih. Mengke jenengan mangdudinge mriku. Kabeh ndudinge rono nggih. Mumpung niki kula dadi bola. Jenengan ayu men to, Dik. Kaya Luna Maya. Wah, iki umpama sik nom tak rabineh iki. Halo. Pripun? Ibu-ibu mungkin dudingnya mereka nggih. Tenan lho. Iki mumpung kula dadi bolone jenengan. Oke, siap? Tak semangatane sik. Tangane diangkat. Ora sak dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Sakmene. Sing wedok tok sing lanang ra usah. Iki khusus sing wedok. Sik. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Apa kowe? Mangke dudinge mriko nggih. Oh, siap-siap. Yo kae sing lanang-lanang kuwi. Ning aja aku lho, kok duding aku kabeh. Mangke nek ngeten. Aja dupe gagah njur kakean. Rono, aja rene. Rono. Kono ki tak balani kok malah rene iki lho. Aku ki bolomu. Oke? Yo, rono, ming rono kabeh. Yo, siap. Aja aku. Mas ambu tengah tinggal mulih tenan. Bapak Lurah ngularke terus.
Ojo dupegagan njur kakean. Napa kowe? Tuwek aneh. Pengen rabi. Napa? Pengen ini nyambut gawe ora gur mancing ya ora. Aja dupegagah njur kakean. Gagah yen ra ibadah uripe ora. Gagah yen ra ibadah uripe ora bergah. Shalli wa sallim daiman ala mada. Shalli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi wal qadwa. Wal ali wal ashabi wal qadwa. Ayo Pak, kita laki-laki. Oke, siap? Semangat lu. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Iki saiki aku bolone wong lanang ngapa kowe? Sapa kuwi mau? Sapa kuwi mau? Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Tarif to ngapunten. Anu kurang menit, Mas. Sudah habis. Wow. Oh, wong wedok senengane ngono kuwi. Mau pertama diajak ingah-ingih. Bareng krasa penak, terus. Jame mati. Ono ora ngrasake sing petentengan. Ngeden. Nek krasa penak mbok ekspresine sing menengke. Ora mau lula. Ayo Pak, kita laki-laki, oke? Malam hari ini kita tunjukkan, oke? Ojo nganti aja kalah karo wong wedok. Harga diri, harga mati. Oke? Pak tentara nggih, ngoten nggih. Ini lah, mboten wedi ta kali bojone. Enten to? Ndi? Nggih, mengke teng omah urusane jenengan nggih. Aku ora wani melu-melu Pak. Mengke urusane jenengan Bu teng omah. Kula pun nanti ngeyel kontur njopo le Pak. Ayo Pak tentara kumpul ning kene kudu wani. Yakin nek jenengan ning omah ra mungkin wani, yakin lah. Alah tembakmu ya paling ngene. Halo. Kompak nggih Pak nggih? Duting rono, oke? Sing los. Apa? Malam hari ini kita harus mengalah. Wes, wis kowe meneng genti. Aja dupe ayu banjur do. Ayo bojone do dititeni dhewe-dhewe. Engko urusane dilanjutkan di rumah nggih Bu nggih. Aja dupe ayu banjur do. Ayu yen rame tuhu besok bakal di elinga tuamu yen kempong berat wis ora payu. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi wal qadwa. Wal ali wal ashabi wal qadwa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Wong kene apik-apik, Pak. Do nawani susune, Pak. Iya. Ya pamon nom tak tandani. Atau wong tak tenane sentepno Pakku. Wong wis kadaluarsa. Ngopo? Mboten nggih Bu nggih guyon mawon nggih Bu nggih. Mengke kula minyike Bu. Kula nek susu seneng estu Pak kula putih seneng, coklat nggih seneng. Pokok susu. Buat sing niku. Nek sing niki lak mboten to Dede. Kula nek arep mimik susu susune tak sawang sik. Lah nggih, bar niku kula demok. Nggih, terus kula cekel pucuke ngeten iki. Nggih. Bar niku terus kula angkat susune. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa ngulatke. Kula niku lho nek nang omah ngombe susu bojoku ora tau ngulatke. Malah merem-merem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Enak iki susu. Susu asli. Asli niki. Lho nek susu seneng kok. Putih seneng, coklat nggih seneng. Kula cirikan kula namung siji. Susu sing bar kerokan wis. Marake medheske cangkem niku. Saestu kok desa. Kula kapok tenan nggih. Nggih bar kula ombe pliket cangkemku. Dek pedes. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Halo. Yang terakhir Bapak Ibu, tandane wong iman kuwi rukun. Napa Pak Lurah? Rukun. Ana kalimat rukun agawe santosa, cerah agawe bubar. Salatmu nang masjid jengkang-jengking. Bendina maca Quran nganti katam. Sedekahku yo kendel. Ning kowe karo tanggamu ra makluk. Kowe yo ana. Wong wedok pokoke. Nek wong lanang ra ana lho lanang ana jotangane lanang ana. Nek wong wedok ki mau wong lanang ra ngopo-ngopo dinengke ya. Wong lanang iki memang serba salah tenan, asem tenan. Nggih mangan salah, ra mangan salah. Rukun agawe santosa, cerah agawe sing jenenge menungso ngapunten nek kon padha ra iso. Itu silit itu anggit. Betul. Maka supaya ne warga Sentana niki rukun jangan kau mencari perbedaan dari tetanggamu, kancamu lan sedulurmu. Carilah persamaannya. Iya mboten. Halo. Kowe rukuna kaya tangan loro iki kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Kanca-kancaku Sentana, kowe rukuna lumrah karo tanggamu kaya lumrahe tangan iki. Tangan iki nek lumrah karo wong liya, itu tak pernah berpikir wis sugih apa melarat kowe seneng karo aku ora, sing penting tumindak becik. Tuh, ngelok kamu ini. Oh enggak kayak gini. Panjenengan enggak tahu kaya jatuh cinta ngono to, Mbah? Hah? Jaluk terapi. Oh, ngaten. Tapi jenengan jengben asli ben asline alu lho, Mbah. Gemben. Mboten kula maturin ndek ben iki. Halo. Kowe rukuna apika kaya tangan iki. Tangan iki nek tumindak apik, minal dasi lasi iki lho. Enggak pernah pilih-pilih. Sing mbok anggap paling pejabat, dia juga mau datang. Jenenge Mustoko. Dendas.
Nggih. Karo wong sugih ya entengan, Pak. Karo wong sing dengah-dengah ya gelem. Bahkan tempat yang dianggap paling jorok, paling jijik, paling menjijikkan, itu pun dia mau membantu, mau menolong. Mula kanca-kancaku kabeh, dulur-dulurku kabeh sentono, kepada siapapun berbuatlah baik. Rukuna karo tanggamu dan jangan pernah kau membeda-bedakan di sugih, di melarat, di bodoh, di pekok. Ingat Bu, ingat Pak, jangan pernah kau meremehkan dan menghinakan siapapun orang yang kau anggap paling bodoh di sentono ini. Kau jangan menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di sentono ini. Termasuk Pak Lurah. Ngono Lurah. Jangan kau menghinakan mereka Pak Lurah. Jangan kau menghinakan orang yang kau anggap paling tidak bermanfaat mungkin menurutmu. Tapi ingat teman-temanmu, anu apa? Ojo-ojo niku bahasane wis apa? Jangan-jangan ku ya ana kaya gudangan, ana asem-asem ngono kok jangan-jangan ki lho. Nggih, ojo-ojo yang kau anggap paling hina itulah orang yang memuliakan kita. Bahasane apa? Ojo-ojo mulyane awak dhewe mergo wong sing mbok anggap ora ana manfaate mau. Masuk. Cocok. Termasuk pengajian ini ngapunten sukses. Kowe aja ngelek-elek wong sing kuwi mau sing gelem pasang dopo ki sapa to? Pak Lurah gelem. Halah. Arek nonton tok gampang lho ya Rah ya. Mula jangan pernah kau menghinakan siapapun. Jangan-jangan orang yang kau anggap hina orang yang menjadikan kita mulia. Pak Lurah aja ngenyek karo wong melarat ke Pak Lurah. Pak Lurah kowe aja ngenyek karo wong sentono sing mbok anggap paling bodoh, paling pekok, paling kau anggap tidak bermanfaat. Ingat Pak Lurah, ojo-ojo dadi mulurah ki mergo sing cilik wong. Oke. Kaya tangan iki lho, kabeh ditatan. Kabeh dimindak apik, kabeh disrawungi, kabeh dirukuni. Bahkan yang dianggap paling jelek pun tangan tetap datang. Apa? Asli. Iki kan sing paling mbok anggap paling jijik to. Coba bayangno lan anunen. Cobanen kowe duwe rasa gila, kowe awak dhewe termasuk lho duwe rasa gila ning silit terus tangan moh lara ning silit. Cobanen 3 dina. Yakin wong sentono kopet kabeh. Ketoke wong sentono ki ayu-ayu, pupurane nganti 3 cm. Minyak wangi 3 botol, tapi ambune selendang-selendang. Mergo silit ora tau diparani tangan. Silit karo tangan ra matuk. Apa ya kowe arep kelakon bar ngising kowe ngene-ngene iki. Ayo cobanen kowe, slundupen silitmu kowe. Masuk mboten karo kula? Kula ayo do rukun dan jangan pernah saling menghinakan di antara kita. Kaya tangan iki rukune luar biasa Bapak Ibu. Bagian tubuh mana sing durung tau kena rukune tangan? Bagian tubuh mana Pak sing durung tau kena apike tangan? Warga sentono ndi sing rong tau ditekani Pak Lurah. Ngono lho, Ra. Masuk. Kula iki ayo kaya tangan. Bekerja sama. Bahu ada kalimat berat sama di ringan sama di jinjing terus iki lagi. Kok jinjing terus iki? Berat sama di ringan sama nek tangan kesel sing tangan kesel yo gantian sing iwo jenenge urip ngono lho Dik wala takun kal udune ini aja kaya kuping loro kowe ning sentono ketoke terang ketok ukur-ukuran wis geger terus awas menungsane temen menungsane rotimu delik manungsa iki nek teko senengane ngene. Enten iku. Enten. Yakin ngono.
ketoke cerak ning ra tau gathuk modele Mary Melinan kene nganggo suweng sijine ya kudu nganggo suweng yakin Bu wong urip ning Sentana iki kok model ra matuk-matukan geger terus yakin tanggane tuku TV kene masuk angin rusak tanggane tuku kalung pedhot wis isine geseh terus Pak masuk mula ayo kabeh kancaku padha rukun siap napa mboten ibadah tekun wargane padha rukun wis penak urip ayam tentrem nek cara kula riyen Bapak Ibu pikantuk pitutur saking para guru lid wis sok ben nek urip beberang anggone masyarakat aja pisan-pisan kowe golek musuh siji wis kakek ning seneng golek sedulur kowe sok ben ngalami lek sedulur cacah 1000 biji kurang ngomong Sentana jak rukun ngono angel oh malah ngulati aku terus nggih pun ngoten mawon Bapak Ibu dijaga ibadahe nggih Bu nggih iman takwane dijaga sedekah ya dijaga rukune ya dijaga insyaallah selamat dunia selamat monggo Rodotul Jannah ampun kondolien nggih nenek pun diwacake donga nggih monggo Rodotul Jannah اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب ونعود هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب وأمطار الجود إلهي على أهل وجود تسيج وألسنة ملائكة بتبشير ذا العالمين دعي سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر والقدرة كشافت كتاب المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور وأوفد الحق وعلى ونطه الله عليه النعمة من حواص العمة أن يغدر عند وعده أمة دانسا لجنابه المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممنون أغدر بتوفيق الله سيدة المريم وسيدة الآسية ومعهما من حور العين وانقسم الله له من الشرف بالكسمة الوافية فهذا الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود وانفلق صبح الكمال من النور العمود وبارز الحمد المحمود ودعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بتحاجة بوجود المصطفى أحمد ولي halo pun nggih siap nggih pun monggo kita pengajian mengke mboten sah dalu-dalu ngoten nggih sesuk ndak do ngantuk ngoten oh minggu kok nggih
Oh nggih. Yang pertama Bapak Ibu monggo sami kita syukur datang Gusti Allah. Dalu punika kita saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Sinaosa ngapuntenipun nek ditari awak sapa sakmeniki awak sing ra kesel penggawean sedina utuh ra barbar. Nggih napa mboten? Nek ditari mata sapa to sakmeniki sing mripate ora ngantuk wong wis jam 9:30 wae wong isti. Tapi ngapunten lho niki. Awak kesel mata ngantuk niku lak wis kulino tur bendina. Nek kala-kala kesele diampet. Kala-kala ngantuke diampet. Lak ngoten to nggih? Nggih napa mboten? Mosok turu bendina ora jeleh. Nggih napa mboten? Apa meneh awak iki nek jarene wong sehat, menurut kesehatan jarene nek wong turu ki sedina minimal 8 jam. Halo. Ngapunten nih, bendina 8 jam turu. Ora jeleh. Halo. Nek pengajian kan orang bendina. Nggih napa mboten? Pengajian niku ora bendina tur ya ora suwe. Ngono kok ya ji ana sing ngantuk iki lho wajah kebangetan tenan kok piye jan masyaallah wong ki rada lemu. Wonge pokoke penerku iki. Halo. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih, pengajian kan orang bendina kala-kala ndelalah niki wonten kegiatan berbarengan dengan para mahasiswi UIN Raden Mas Said Surakarta. Lak mboten to nggih. Umpamane ora ana ngene iki lak ra mungkin jenengan ngundang kula. Alah mbok nganti modar to ra mungkin. Wis to. Nggih napa mboten? Pak Lurah alah ra mungkin. Wong lurah ingah-ingi. Ngapunten lho Pak Lurah, Halo. Nggih, mula disyukuri nggih Bu nggih, saged pengajian dalu punika sungguh luar biasa. Kula saged sowan panjenengan teng Sentono. Nggih. Nggih napa mboten? Sebab napa Ibu mboten angger-angger desa iso ngundang kula lho. Diaturi. Aseme. Ngerti ora nyang cah. Halo. Masuk nggih karo kula nggih. Mula monggo disyukuri sareng-sareng kanthi kalimat alhamdulillahirabbil alamin sareng-sareng setunggal kalih 3. Alhamdulillahirabbil. Mugi-mugi napa Bapak Ibu pepanggihan kula panjenengan sedaya dalu punika wonten manfaatipun. Wonten kemaslahatipun. Kawitan donya ngantos akhirat. Sehingga kondur saking majelis menika sepulang dari tempat ini Bapak Ibu tidak ada doa kita kecuali semuanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada hajat-hajat kita yang hadir di majelis ini, semua hajat kita sepulang dari tempat ini dijabahi oleh Allah taala. Ora ana wong duwe masalah sing teko ing wong iki kejaba mulih saka majelis masalah dudari karo Gusti Allah. Sing maune mangkat kok omah penuh dengan masalah nesu karo bojo, ra penak karo bojo insyaallah mulih keng mriki. Halo. Sing mangkat kok omah mau mlaku rene pengajian utange sak tekruk lencong insyaallah pulang dari sini diberikan kemudahan oleh Allah untuk nyaur utang. Apa mbok kira sing nyekel miki kira ndek utang? Mubalek juga manusia deh. Jenengan orang ngrasakno zaman corona, 2 tahun mati sek ra ono wong nanggap. Lah nek jenengan jek ijo idol BLT, lah nek kula wis mubalek iki wis serba ra penak. Janen ya wis ngeri tenan. Liyane do itu kula ora dhewe. Wong mubalek kok mriki mboten itu. Wetuk lho. Piye to ora? Halo. Wis pokoke syukur ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Tidak lupa nomor 2 sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma.
Ngapunten Ibu, saya kelik gunan pribadi sak paket kalau Hadroh Rodotul Jannah. Niki sak paket biasane. Kula monggo Pak Lurah, monggo para warga Sentono nek pengen nanggap perkara rega kena dirembuk. Nggih napa mboten? Nggih, nek kula niku gampangan kok Pak Lurah. Nyatane ya bengi iki tekan kene. Padahal ya ora genah iki. Halo. Halo. Ya wis ora apa-apa, idep-idep buka dasaran, buka pasaran. Gedang kluduk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Sing banter wonge gen krasa. Ngapunten kula tak samsaya nyerak nggih. Sebab kula niku nek nyawang saka adohan kok kaya ting jembembleh kabeh ngoten lho. Kok rumah saku kok kaya tuwek kabeh ngoten Pak Lurah. Apa memang memang model wedokan Sentono iki ngene iki. Ha. Tuwek kabeh Gusti Allah. Pak Lurah, wargane jenengan ra ono sing nom belas nggih. Halo. Yo Rodotul Jannah lagu wajib. Mangke nek pas selawatan tangane diangkat nggih. Tangane diangkat niat teng ati nyuwun ngapunten niate teng jero ati mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad, rindu karo Kanjeng Nabi Muhammad, kangen karo Kanjeng Nabi. Insyaallah cuk ben etuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Kelak tangan kita ini akan digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ibu-ibu semangat. Semangat. Bapak-bapak. Kaya piye? Alenangan iki ya keplah. Sarang-sarang nggih sing kompak nggih. Jenengan waras? Waras mboten? Oke, berarti satu sing muni sing waras bae. Sing ra waras sak rasa muni. Kira mboten? Oke, bareng-bareng gedang kluduk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Sing bareng nggih. Mungkin nek pas selawatan tangane diangkat karo diubahke nggih. Sing mripate ngantuk insyaallah terus mak jenggirat. Sing duweni penyakit kolesterol asam urat insyaallah masuk. Masuk nggih. Yo le kaya biasane. Yo. 1 2 3 gedang kluduk. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli gedang kluduk kok mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing endi Allah ya Allah ya kae sing glowing ngajeng ya
Sing wajahe glowing kok sikile sholawat Allahumma sholli sayyidina wa maulana Anyu bening neng epek sing raine glowing kok tungkae sholawat Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Salli ala Sayyidina Muhammad. Pun nggih mboten ngantuk nggih. Awas sanggerono sing ngantuk. Tak tinggal mulih. Sapa ngantuk sapa kowe? Sapa kowe? Melek nggih. Oh memang matane kriyip. Halo. Dua perkara mawon kula matur kalih perkara. Nggih. Nek wong sentana iso nglakoni rong perkara iki ya insyaallah mulya dunya mulya akhirat. Amin Allahumma. Satu, beriman kepada Allah. Iman datang Gusti Allah. Nek kepengin ngerti ngapunten Pak Lurah. Halo. Nek pengen ngerti akeh wong Islam, tontonen nek salat Idul Fitri karo Idul Adha. Kuwi akeh wong Islam sepira ketok. Betul? Nek kepengin ngerti wong Islam sing ana ning Sentana iki wong pira, tontono nek pangs pengajian ngene iki. Wong nglatih aku terus. Nek kepengin kepengin ngerti wong Sentana iki sing Islam wong pira, tontono nek ana kegiatan kurban. Oke banget. Apa nek wong wedok-wedok kuwi? Wis nggawa lading karo plastik dhewe-dhewe. Halo.